Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Dumateng sangyaning para pinisepuh sesepuh saji sepuh ingkang sagung mastuti debataning pepoyaning kautamen saha ingkang lebda ingkang pitutur ingkang sanget kawula geni. Dumateng nenek mamak saha pundha kandhung ingkang sanget kawula hormati. Dumateng para alim saha para ulama ingkang tansah sesanding kitab suci wayuning Ilahi rinten kalawan dalu pinangka peranataning agesang ingkang sangat kawula bekteni. Dumateng Bapak Wali Negari saha setapipun pinangka pandam pandoming kawula dasih ingkang sangat kawula hormati. Dumateng tamu kakung Sumawana Putri langkung-langkung sederek Besan Sutresna ingkang mahambek budi dharma ingkang sangat kawula hormati. Sumrambah dumateng kadang-kadang pemuda saha pemudi pinangka bebentenging praja tarunaning nagari ingkang sangat kawula banggaaken. Ingkang sepindah monggo kita aturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Linangkung ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Salah satunggaling kanikmatan inggih menika nikmat kesehatan sahingga kawula lan panjenengan sedaya saged makempal. Paring saha pangestu anggenipun raka mastukijan kagungan hajat. Sholawat saha salam monggo kita kintunaken dhumateng arwah junjungan kita inggih menika Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun jaman saking jaman jahiliyah ngantos dumugi jaman ingkang kathah ilmu pangertosan kados ing palenggan enjang punika. Dumateng sangyaning para pisepuh ingkang kawula bekteni sumrambah dumateng tamu kakung Sumawana Putri ingkang mahambek budi dharma ingkang kawula hormati. Saderengipun kawula matur kawula nyuwun agunging samudra seh pangaksami awet kawula kumawantun cumantaka jumaneng wonten ngarsa panjenengan sami mboten ateges kawula nilaraken katrapsilan. Ananging wonten ing kalenggan enjang punika kawula pinangka pranata acara. Gegandhengan wonten ing enjang punika raka mastukijan warga. Netepi daranmanipun tang sepah inggih menika badhe amiwaha putra putrinipun ingkang sesilih Dwi Handayani sarjana ekonomi badhe kadhaupan kalian Priya Wahyuntara sarjana teknik putra kakungipun Bapak Sutaryo ingkang mijil saking Blok C Jorong Setunggal. Mugi-mugi hajatan ingkang ginelar menika wiwit purwa madya ngantos wusananing pawiyahan samangke manggiha rahayu lujeng nir ing sambikala. Pikantuk doa saha pangestunipun para sepuh dalasan para tamu sedaya. Dumateng sangyaning para pisepuh ingkang kawula bekteni. Sumrambah dumateng tamu kakung Sumawana Putri ingkang mahambek budi dharma ingkang sangat kawula hormati. Kawula pinangka pranata acara mboten kathah anggen kawula matur. Kawula badhe maosaken menggah urut-urutaning upacara wonten ing palenggan enjang punika. Upacara ingkang sepindah inggih menika upacara pambuka ingkang tembe kalampahan. Upacara ingkang kalih inggih menika upacara atur pasrah saking ingkang kinurmatan sederek Besan Sutresna. Upacara ingkang ketiga inggih menika upacara panampunipun atur pasrah saking panjenenganipun derek Besan Sutresna. Upacara ingkang sekawan inggih menika upacara atur pambagya harja utawi atur pambagya sugeng.
Upacara ingkang sekawan nggih menika upacara panggih ngrisang pinanganten kekalih. Upacara ingkang kasal nggih menika upacara pamit paring pratandha bilih paripurnaning panggan wonten ing enjang punika. Dumateng sangjaning para pesepuh ingkang kawula bekteni sumrambah dumateng tamu kakung sumawana putri ingkang mahambek Dudi Darma ingkang sangat kawula hormati. Hangance upacara ingkang kalih nggih menika upacara atur pasrah saking Kang Kinurmatan sederek besan sutresna. Wekdal saha panggenan kawula aturaken semangga. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala bi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Dumateng Bapak Wali Negari ugi saha sak stafipun ingkang kula hormati, dumateng para angku-angku, ninik mamak, bunda kandung, cerdik pandai yang kami hormati, para alim, para ulama ingkang rinten kelawan dalu ingkang kawula suwun barokah doaipun. Langkung-langkung dumateng sahibul bait yakni Bapak Tukijan sekeluargi ugi ingkang kula hormati. Boten kesupen dumateng para bini sepuh, para rawuh pelenggah sedaya ugi ingkang kawula tresnani. Saderengipun kawula matur wonten ngersanipun para hadirin sedaya, langkung rumiyin monggo ing wekdal enjang menika kula lan panjenengan sedaya tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten wonten ing wekdal menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya tasih keparingan taufik saha hidayahipun saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sepindah ingkang arupi panjang umur, mugi-mugi dipun paringi umur ingkang barokah. Kaping kalihipun dipun paringi kesehatan, kesempatan wonten ing wekdal enjang menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya tasih saged sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan ing mriki kanthi wilujeng wonten alangang setunggaling punapa. Pramila monggo kita sareng-sareng kanthi ikraraken bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salamipun Allah monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng ruh junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wausan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi wasilah selawat menika Allah tansah paring karidhonan dumateng kula lan panjenengan sedaya mulai wonten alam donya ngantos dumugi ila yaumil kiamat samangke tansah dipun paringi syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun Bapak Tukijan sekeluargi ingkang kula hormati lan dumateng para sesepuh bini sepuh, para rawuh pilenggah sedaya ugi ingkang kula hormati. Ing mriki kawula minangkani talangipun atur anak kula Pak Sutar sekeluargi ugi sak rombongan ing wekdal enjang menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saking jorong setunggal blok C jorong Cahaya Koto khususipun umumipun dumateng Cahaya Murni
Alhamdulillah ing wekdal enjang menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan ing mriki. Namun kawula sebagai wakil saking anak kula sedherek keluargi utai sak rombongan sepindah alhamdulillah kawula anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan. Alhamdulillah sampun dipun tampi lan sampun dipun paringi palenggahan ingkang sekeca. Mugi-mugi sedaya kala wau tansah dados amal ibadahipun dumateng Bapak Tukijan sekeluargi. Janggep kaping kalipun sasampunipun kawula dipun pinarakaken wonten dalemipun Bapak Tukijan ing mriki kawula matur dumateng Bapak Tukijan. Kawula minangkani wakil saking anak kula sutarya keluargi utai sak rombongan anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan ing mriki kawula andugekake amanat saking anak kula sutarya keluargi sepindah silaturahim nggih menika kintun salam saking Bapak Sutaryo Keluargi kawula aturaken dumateng Tukijan. Satrasipun ing mriki kawula sak rombongan sebagai wakil saking Bapak Tarios Keluargi anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan sepindah nggih menika ngaturaken salak taklim kagem Bapak Tukijan. Kaping kalihipun nyuwun doa restu dumateng para pinisuh putun para rawuh keranten ringsang penganten kekalih. Alhamdulillah ing kala wau dalu sampun melaksanaken ijab lan kabul kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggalipun punapa. Ijab lan kabul mugi-mugi dipun ridhani kaliyan Allah Subhanahu wa taala pikantuk berkah pangestunipun para pinisbuh dan para rawuh sedaya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para binisbuh dan para rawuh langkung-langkung dumateng sahibul bait yakni Bapak Tukijan sekeluargi sepindah kala wau kula anggenipun matur nggih menika silaturahim ngaturaken salam taklim saterusipun nggih menika nyuwun doa restu kangge risang penganten kakalih. Berhubung ing wekdal menika kawula kala wau sak rencang nggih menika tindak saking dalemipun anak kula sutarya sekeluargi dipun amanataken nggih menika kapurih masrahaken nggih menika putra penganten kakung ingkang nami nggih menika Mas Uun kawula apalipun ngoten. Ing wedal menika nggih menika ringsang penganten kakung kawula aturaken dumateng Bapak Tukijan. Mugi-mugi Bapak Tukijan samangke kersa nampi kanthi remening penggalih lan mugi-mugi saged dipun didik dipun paringi nasihat ingkang sak marwatipun lan sedaya kala wau tasih wonten kekiranganipun wonten kelepatenipun karanten nggih menika putra penganten kakung dereng saged menapa-menapa pramila saking Bapak Tukijan sakmangke kersa ambimbing kersa nampi sedaya menapa ingkang kawula aturaken kala wau. Lan kaping kalihipun Bapak Sutaryo utawi sak rombongan anggenipun sowan wontenipun Bapak Tukijan menika mboten beton napa-napa namun alhamdulillah wonten rezeki saking Allah Subhanahu wa taala nggih menika ingkang arupi amplop utawi kotak nyun pangapunten menika Mas Karman wa sinten Mbak Rara monggo. Alhamdulillah menika kala wau dipun amanati kapurih nggih menika beto amplop utawi ingkang dipun paringaken lebetipun kotak isinipun kawula mboten ngertos namun isi menika mugi-mugi manfaat lan barokah samangkeipun saged tampi dumateng Bapak Tukijan sekeluargi kanthi remeneng penggalih lan sinten to ingkang badhe nampi kotak utawi amplop menika kula aturi nggih menika majeng wonten ing mriki.
Alhamdulillah menika kawula dipun amanati kalih anak kula Sutaryo Sekulargi kapurih ngaturaken amplop ingkang wonten lebetipun kotak menika mugi-mugi saged katampi kanthi remen panggalih dadosa nggih menika amal sedekahipun anak kula Sutaryo Sekulargi. Monggo. Alhamdulillah menika kotak utawi amplop sampun dipun terima kalian Bapak Tukijan utawi ingkang mewakili mugi-mugi enten manfaat lan barokahipun. Ing mriki kawula matur sepindah malih nggih menika Bapak Sutaryo Sekulargi nggih menika anggenipun sowan namung beto majmuan istilahipun nggih menika kangge nepung sanak utawi ngraketaken anggenipun bebesanan antawasipun nggih anak kula Sutaryo Sekulargi dumateng Bapak Tukijan sakeluargi namung majmu'an menika mboten nyekapi kangge kebetahanipun Bapak Tukijan namung nggih menika kangge mbantu namung keikhlasanipun Bapak Sutar Sekulargi nggih namung ala kadaripun mugi-mugi sedaya tansah dipun tampi remening penggalih kalian Bapak Tukijan sakeluargi. Dumateng para hadirin wal hadirat ingkang kula hormati khususipun para bini sepuh tuwin para rawuh pilenggah sedaya kakung sumawa putri insyaallah kawula mboten saged matur makata-kata namun semanten kawula anggenipun saged matur dumateng Bapak Tukijan saking awal nggih sumugi akhir menika tentu kathah kalepatanipun kirang pas kirang merahananipun penggalih dumateng Bapak Tukijan khususipun umumpun dumateng para bini sepuh kawula pribadi nyuwun agenging pangapunten sak kathah-kathahipun. Kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Sang Hyang para sepuh ingkang kawula bekteni. Sumrambah dumateng tamu kakung Suwawana putri ingkang mahambek budi dharma ingkang sanget kawula hormati. Paripurna menggah upacara ingkang kekalih inggih menika upacara atur pasrah. Kanthi tatas titis wijang wijiling pangandikan. Prasasat kaduk duka hanuju prana. Hangance upacara ingkang ketiga inggih menika upacara panampinipun atur pasrah saking panjenenganipun sederek besan tresna. Wekdal saha panggenan kawula aturaken semangga. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi yashrali sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani ya qauli ila ibtalana la jatina wa binurillah bil alamin bil ngadli wal insanamin amma ba'du. Dumateng para pepunden, para pinisepuh, para hadi sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang utamen ingkang pantes pinundi saha ingkang tinabekten. Dumateng angko-angko cerdik pandhe bunda kandung ingkang kawula mulyaken langkung-langkung dumateng aling ulama ingkang rinten lawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun ing kebat ing manembah ingkang kawula mulyakaken. Dumateng pangemban-pangembating praja, dumateng satriya nagari ingkang minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang kawula hormati. Langkung-langkung dumateng sederek besan sutresna Bapak Sutaryo Budiarto kalian ingkang garwa Ibu Sri Suprihatin ingkang kawula mulyakaken. Dumateng para tamu kakung saha putri ingkang dahat sinudarsana. Mawantu-wantu saderengipun kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang agung. Awit kula kumawantun cumantaka wonten ngarsa jengandika injih bot-botipun ing kalenggahan punika hanggayai jejebahan luhur saking panjenenganipun ingkang tinabekten Bapak Tukijan kalian garwa Ibu Rusmiati ing kalenggahan punika
kula kapurih hanampi atur pasrah saking sederek besan sutresna ingkang lumantar dhateng Buta Saraya. Dumateng para punden, para pinisepuh, para tamu kakung sabri ingkang mahambek berbudi dharma. Langkung rumiyin sumangga nun kawula dherekaken munjukaken puja mewah syukur dumateng Gusti ingkang Maha Wikan. Mugi ing salawuring gati purwa madya wasana saged kasembadan kalis nir ing sambikala boten manggih halangan satunggal punapa-punapa. Boten katalempen selawatun salam monggo dipun aturaken dumateng mustikaning bawana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedaya dasan kula pikantuk sapatipun wiwit ing donya ngantos yaumil kiamah ing mangke. Amin Allahumma amin. Dumateng para punden, para pinisepuh, para tamu kakung saha putri ingkang winengku karaharjan, langkung-langkung dumateng kadang Sinarawedi sederek besan sutresna ingkang kawula mulyakaken. Kala wau lumantar dumateng saking Duta Saraya Bapak Sutarya ingkang angka setunggal sowan silaturahim ngaturaken saklam taklim kunjuk dumateng Bapak Tukijan kalian Ibu Rusmiati ugi sak keluarga ageng sak brayat sak kulawangsa inggih dipun tampi kanthi suka ing malah ingkang tawa pindan kanthi asta kekalih. Semanten ugi ing mriki Bapak Tukijan kalian garwa sak keluarga ageng hangaturaken pasegahan panakrami atur salam taklim kunjuk dumateng Bapak Sutarya Budiarto kalian Ibu Sri Suprihatin sak keluarga ageng. Mugi piswanipun saking lalatan jorong setunggal lali jenenge Koto angel Pak Cahya Koto. Mugi-mugi sageta wilujeng kalis nir ing sambikala boten manggih halangan satunggal punapa-punapa. Ingkang angka kalih hangaturaken Sekar Cempaka Mulya Saksele inggih punika wujudipun putra penganten kakung ingkang kekasih ingkang kasih Bagus Priya Wahyu Untara putra kakungipun Bapak Sutarya kalian Ibu Sri Suprihatin inggih sampun dipun tampi asta kalih kanthi suka renaning penggalah ingkang tanpa pindane Mas Tukijan sak keluarga ageng gejegrukan ukir kencana keloberan seganten madu. Inggih kala wau dipun aturaken kalian Bapak Duta Saryanipun Bapak Sutarya inggih gegandengan Bagus Priya Wahyu Untara menika pengalamanipun tasih timur. Kula ora percaya sarjana teknik kok. Menika ing mriki kapurih nggula wentah paring sesulang atau sesuluh dumateng anak Mas Bagus Priya Wahyu Untara. Mugi-mugi anggenipun kanthi bebrayan agung sageta kalis niring sambikala boten manggih alangan satunggal punapa-punapa. Dumateng para punden dalasan para sepuh ugi kala wau Bapak Duta Saranipun Bapak Sutarya ngaturaken menika amplop kalian kotak isine punapa kula boten mangertosi. Isine abang kabeh napa ijo kabeh napa-napa kula nggih boten mangertosi. Inggih sampun dipun tampi kalian Bapak Tukijan lumantar kawula kanthi suka bingahing penggalih ingkang tanpa pepindhan. Ugi mboten katalumpen menika anak Mas Bagus Priya Wahyu Untara mboten disangoni punapa-napa namung disangoni syarat sarana upakarti yen cara etan menika sanggan majemukan. Inggih menika kala wau dipun aturaken
Catahe mboten kathah ning insyaallah saged nyukapi cekap ing ajeng turah ing wingking. Amin Allahumma amin. Inggih ugi sampun dipun tampi kanthi suka renaning penggalih ingkang tanpa pepindhan. Dumateng para punden dalasan para prinsepuh, para tamu kakung saputri ingkang dahat sinudarsana. Inggih gegandengan anak Mas Bagus Priya Wahyu Untara kalian Rara Dwi Handayani sampun kapareng ijab kabul satataning agami kala wau dalu wanci tabuh 8 kanthi kalisne ing sambikala. Namung kula nyuwun dumateng para punden saha para pinesepuh, para tamu kakung saputri, mugi-mugi sang pengantin kekalih menika enggal angsal momongan mboten kathah-kathah kalih dasa mawon. Tegese kalih dasa nika kalih supados mboten rekoso. Ngoten Mas Sentara nggih. Nggih manawi mijil putri sageta dados lare ingkang solekah, mijil putra mugi-mugi sageta dados lare ingkang soleh, sageta mendem jero mikul dhuwur migunani nusa lan bangsa. Dumateng para punden dalasareng para sepuh, para tamu saking saya putri, namung semanten ingkang saged kawula aturaken hambuk bilih anggen kula matur dumateng panjenengan sedaya kathah kekilapan saha kekirangan kula anglenggana jalma limrah kiranging wengesaning para winasis anggen kula nyusun basa tuwin sastra kathah kekilapan saha kirang mawantu-wantu kula pribadi nyuwun agung pamunten ingkang agung kusana kula cekapi semanten wali taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Paripurna inggih menika upacara panampinipun pasrah kanthi tatas titis wijang wijiling pangandikan prasasat kaduk duga prana. Hangance upacara ingkang sekawan inggih menika upacara pambagya harja utawi atur pambagya sugeng dumateng Bapak Sukasna wekdal saha panggenan kawula aturaken semonggo. Nuwun. Repsi demermaremtan ana sabawaning walang alisi. Mugia kasugengan rawuh panjenengan sami lan tansah pinayungan berkat rahmating Hyang Widi kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sholaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barokta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Usikum fa iya bitaqwallah sadaqallahul azim. Amma ba'du. Nun inggih dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hangung mastuti dumateng pepawuyaning kautaman ingkang tansah pinundi dawuh saha pangandikanipun. Para nini mama, cerdik pandai, bunda kandung yang sama-sama selalu kita taati apa yang diperintahkan kepada beliau.
dumateng panjenenganipun para pangembating praja satriyaning nagari ingkang kinarya pandam-pandaming kawula daksih. Para alim, para ulama ingkang tansah sinanding wahyuning ilahi dalu dalah rinten kagem panuntuning urip gesang ing alam bebrayan dumugi alam kelanggengan. Sang Hyanging para tamu kakung Sumawana Putri Baroy Agung Trasatuhu hambek berbudi bawalaksana. Amit pasang palimantabe ila-ila ing laduni dumawaing tawang tuang mugi linepatno saking sedaya bebenduning Gusti ingkang akarya jagat. Saderengipun kawula matur monggo kawula dherekaken tansah manunggu puja hastawa puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ngantos samangke panjenengan lan kawula tansah pinaringan taufik hidayah serta inayahipun sehingga ing enjang punika panjenengan saged inggih punika ngrawuhi punapa ingkang dados wigatining Bapak Tukijan Sarimbit. Mboten kata lumpen sholawat saha salam ugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun ruh junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setunggaling umat menungso ingkang patut kita teladani lan sak mangke ing yaumul kiamah tansah kita ajeng-ajeng saapatenipun amin Allahumma amin. Para bapak ibu para rawuh ingkang sami lenggah inggih awit kawula cumantaka wonten ngarsa panjenengan sami migas wacana munggel pangandika-andika para ingkang hanadeng wawan pangandikan. Ing mriki kawula minangka sesule atur saking Bapak Tukijan Sarimbit. Bapak Tukijan Sarimbit namung saged inggih punika ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak ngantos sak paripurnaning adicara pawiwahan ing enjang punika. Ingkang salajengipun Bapak Tukijan Sarimbit inggih punika boten kuwawa matur piyambak inggih awit bombonging raos manahipun kasowanan panjenengan saha para rawuh sedaya. Para bapak ibu kakung Sumawana Putri ingkang satu hambek berbudi bawalaksana magepokan inggih punika panyuwunipun Bapak Sutaryo sekeluarga dalasan Bapak Tukijan rikala semanten piyambakipun badhe inggih punika ngemah-ngemahaken putra putrinipun ing enjang punika sedaya saged kalaksanan. Mugia berkat pangestu panjenengan para rawuh saha para lenggah mugi-mugi anggenipun hamiwaha putra putrinipun Bapak Tukijan kalian Bapak Sutaryo ingkang asma Adimas Bagus Priyo Wahyu Untara pikantuk inggih punika putra putrinipun Bapak Tukijan ingkang asma Diah Ayu Dwi Handayani. Alhamdulillah berkat doa pangestu panjenengan sami rikala dinten 7 pekenan gangsal Demawaing inggih punika Senen Pon rikala tabuh 8 alhamdulillah nak mas kekalih sampun nglampahi inggih punika ijab kabul. Mugi-mugi anggenipun jejodohan antawisipun nak mas Wahyu
Priya Wahyuntara kalian Dwi Handayani dados kaken-kaken ninen sak lami-laminipun. Ingkang salajengipun para bapak ibu, para rawuh saha para lenggah ingkang dahat ing pakurmatan, Bapak Tukijan Sarimbit ngaturaken inggih punika gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tangga teparo ingkang sampun inggih punika hambiyantu punapa ingkang dados bot keribetanipun Bapak Tukijan Sarimbit anggenipun hamiwaha putra putrinipun. Para bapak ibu kagung sumawana putri ingkang dahat ing pakurmatan, paripurnaning para kadang ladi anggenipun inggih punika ngaturaken daharan saha unjukan ingkang sampun sumadya wonten ngarsa panjenengan sami keparingipun Bapak Tukijan Sarimbit daharan kadahar unjukan kaunjuk ngantos sak paripurnaning pawiwahan ing enjang punika. Para bapak ibu kagung sumawana putri ingkang kawula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken. Mbok bilih wonten atur kawula ingkang boten mranani penggalih panjenengan sami inggih awit cublukipun kawula ngenani tata basa lan sastra. Pramila kawula cekapi suminten sadyan kopat ing pinggir sela cekap semanten mbok bilih lepat nyuwun pangapura. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara kawula kunduraken dumateng kadang kawula pranata cara nuwun.